Dum da di da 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 dum da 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 dum da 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 dum da da di da. Saka wetan kumirit suarane rodo-rodo tuwa sepur kepindo mlebu stasiun cilik, ngedunake penumpang, ngedunake priya tanpa rewang. Jalur sisihe sepur sijine jempling ninggalake stasiun ing bordes kenya tanpa kanca temlawung. Mungkur soang-soang sepi kumlebat pancaring netra tanpa ucap. Ing dina iki balik maneh pluit pungkasan cumengkling. Grek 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 kereta tuwa mlaku ngerkoso nggawa priya ngenom rasa. Ing kereta liya nggawa kenya ngudha rasa. Kelingan waktu kepungkur nalika numpak sepur kepindo. Iki sepur kang babar crita, iki sepur kang renda tresna.